Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhbah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wahid. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya sami nampi pinten-pinten rahmat, nikmat, taufik saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Injanes mugi-mugi anjen kita sami dherekaken pengaosan sedaya ingkang terlibat wonten ing penyelenggaraan pengaosan menika, mugi-mugi dipun tetepaken dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anjen kita sami ngaos sesarengan saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kula lan panjenengan sedaya sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang kapengker sampun dipun bahas masalah tanda-tandane ngamal niki ditampa. Tanda-tandane ngamal niki ditampa niku lek kula panjenengan lajeng dipun lali dhateng wujude ngamal niku. Lha kok lali gak ngakoni ngamal. Wis salah tatrapan nang iki. Sebut lali nglakoni ngamale tetep dilakoni, atine lali dhateng ngamale niku tegese bumilang
sangka hitungane ati krana pun dipundhut Allah. Nek iki urung dipundhut berarti sik ketok. Sik ketok. Nah, di antarane efek ini pantulan saking diterimane ngamal niku biasane wonten pengertosan enggal, wonten semacam lintasan positif. Mungkin bahasane wong ahli ilmu jiwa intuisi, ilham. Dari abete ngamal ditampa niku wonten semacam pantulan positif sing dirasa teng jero ati. Sing niku mungkin merembet ugi teng lakon tumindak kula panjenengan sateruse dumateng kesaenan-kesaenan. Jadi lek sing kemerentek teng manah niku pun kerentek sing sae. Lek putaran-putaran akal niki berputar-putar yang baik. Lek lintasan-lintasan sing nemplek teng ati teng pikiran niki panjen pun pituduhe Allah. Niku mungkin medali dadi tumindak sing sae. Dan itu kadang-kadang tidak terpikir dengan begitu buat yang otomatis. Upama piyambake pas dadi pemimpin lek mutusno yo ora, ngoten niku yo sing barokah, orane ya ora sing barokah. Nek pamane dadi bojo ngoten gimana ngurusi anak macam-macam anake takok Pak kula niki penake jus pundi ngoten wis ngene ae niku nggih bedalah ngene ae niku ngene ae sing barokah. Karena itu salah setunggalipun waduk saking amal soleh, amal kesaenan sing pun ditampi dening Allah. Terus perjalanan kerohanian sampai ditampa ning amal niku sak terusipun jatosipun manut dhateng tingine lintasan-lintasan nurani hati. Nurani niku basa Arab nuroniyun. Nuroniyun niku bangsa cahya, bangsa pepadang sing madangi teng ati. Jur ati niki secara otomatis mesti ndelok sing luwih apik, ndelok sing luwih sempurna, ndelok sing luwih agung, ndelok ngoten niku mesti. Mboten mindak cilik sing didelok. Ati niku lek padang niku mesti melek sing luwih. Orang beda nuwun sewu soal informasi mawon. Yang desa niku nganggo klambi lungset ngoten mboten masalah. Niku secara kebiasaan mata mereka tidak pernah melihat yang lebih dari ini. Tapi nek wis duwe TV ngoten mulai delok. Oh, enek gambar melintas teng TV pas delok. Iki klambi model apik. Engko enek napa penyiar TV ini Ramadan kok saiki kudune kok apik. Ini malah kepinginannya pengen sing luwih apik, ora mung kubur sing biasa tanggo, pengen kubur sing luwih apik. Begitu pula amal. Amal iku lek ditampa, mangke enten padange ati niku judulne enten amal sing luwih apik neh. Terus peningkatan terus menerus terhadap amal kesaenan ingkang jadi dipun aturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antarane napa? Cara sing iso nyebabne dumugine lintasan-lintasan positif, lintasan sae. Muncule nurani sing iso nukul ning amal saleh. Niku nomor setunggal di antawisipun salah satu suyuh. Nek sing pujian wong kang saleh kumpulana. Nah, karena kumpul wong saleh niku terus enten letupan pantulan. Iki enten hadis Rasulullah ndawaken al muslimu mir'atul muslim. Enten sing al mukminu mir'atul mukmin. Wong mukmin niku dadi kaca cermine wong mukmin. Sing siji nggawa iman, sijine padang. Maka padange niki kaya kaca ngilon. Jadi pantul menantu akhirnya luwih padang sing luwih gedhe malih. Bahasane sing teknik niku namanya reflektor. Nek padange dot niku jane namung pinten ya. Padange dot lampu niku. Tapi krana kiwa tengen lampu niku enten rasa. Niku
Dunyung cowok itu padang banget. Nah, sama lagi kalau yang sing asale imane tipis, imane cilik ini kalau lampu mendrit. Tapi yang sing dihadapi niku kiai sing atine soleh tenan, niku dihadapi imane enggak padang. Sehingga greget untuk nindakno sing luwih apik niku langkung kathah malih. Jadi barang sing apik-apik dadi ketok kabeh. Sing asale ora kepetung, dadi kepetung. Sing asale kliwatan gak pengen nglakoni, malah pengen nglakoni. Nah niku jenenge napa? Waridat. Lintasan-lintasan nurani sing muncul saking ketemu guru, ketemu wong saleh, nek sing diwit ujian termasuk tombo ati napa wong kang saleh kumpulana. Nomor kalih termasuk dudune waridat niku waridat nurani nuryati niku krana labet saking amal saleh lahir. Niku yo ten jero niku enten semacam kepuasan-kepuasan. Enten semacam getaran-getaran kerohanian. Ngoten. Sing jelas niku minangka hibatun robbaniyah. Niku peparing langsung saking Allah. Sing badhe nuntun saterusipun dhateng perjalananipun tiyang mukmin. Ngoten. Wonten ing surat Muhammad ayat 17 Allah dawuhaken walladzina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wong-wong sing padha oleh pituduh tegese atine wis mulai padhang iku zada tambah-tambah ing wong sing oleh pituduh apane hudan pituduh. Wong wis oleh pituduh niku ora kok mundak mendrik tambah gede. Dan juga itu anak jajal jenengan di kita ruangan ini lampunya peteng jedet sing gawa korek wong siji pun padang wong siji pun padang ini kalau kabeh gawa korek terus diurupno kabeh tidak padang tidak padang wonten malih walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana surat Al-Ankabut. Sapa wonge sing padha mujahadah. Mujahadah niku nggih. Niku sampai diwingi niku sing sampai ngempet ngalekno ngamal niku gak dimujahadah lah mboten saged. Mujahadah niku nglatih hati. Fina ing dalem ingsun Allah. Sapa sing nglatih atine ngleboni aku, dalam ngleboni rahmatku sampai iso ngilangno rasane atine ndeke, kejaba ning rasane ngarepku mesti lanah dianahum subulana. Bakal tak paringi pituduh subulana ing pira-pira dalan. Bukan namung dalan sih tok, pira-pira dalan. Nah, pira-pira dalan itu berarti kan sak tiba-tibane dalan. Mlebu ning gan iki ya tok ana, gan kene ya tok ana, gan kono tok ana. Dadi mlebu ning pasar ya tok Gusti Allah, mlebu teng sawah tok Gusti Allah, mlebu teng toko tok Gusti Allah. Mlebu teng kunjungan tok Gusti Allah. Ini jenenge subul. Ngoten. Enten malih hadis Rasulullah dawuhaken masalul iman fihi kama salil baqlah yamudduhal ma'ut thayyib. Contone iman sing iman niku pun padang teng jero ati. Iman ini pun padang teng jero ati terus baru diwujudno ing dalam bentuk amal sing saleh terus ijek ditambahi eling Allah zikir terus menerus niku dicontokne kaya dene kangkung lah ngoten kaya kangkung sing angger kesokan banyu sing apik modote gelis subur. Jadi bibit iman sing penting jero ati terus sampean tukulno dadi godhong-godhongan amal saleh niku lek disiram nganggo banyu zikir sing apik niku modote gelis. Tapi lek kok terus dateng ngoten ya mungkar. Mungkar. Ya. Niki apa gambaran-gambaran ya, gambaran-gambaran munculnya keapian. Terus saya takok napa nggih saged to, mosok kumpul wong saleh ngoten mawon kok iso nukulno kemampuan saya iso. Ora usah sing bangsa kerohani setata lahir manupun kathah buktine kok. Sampai dicontohaken Rasulullah
Masalul jalisi shalih wal jalisi su kahamilil miski wa nafisil ki. Perumpamaan padane sipate wong sing kekancan lungguh wong sing saleh karo kekancan lungguh sing jahat. Niku perbedaane kaya perbedaane wong sing dodol lenga wangi karo wong sing nubupi bukan pandai lho. Ngebuli areng iki lho. Nanti ngertos nubupi pandai lho. Ya ngobong pacul, ngobong wesi niku lek dibupi niku. Nah, sampeyan jejer lungguh bakul lenga wangi. Karo jejer lungguh bukan ngobuti pandai niku. Padha banget kae. Ambune wis beda, akibat-akibate beda. Nek hamilul miski wong sing nggawa lenga minyak wangi niku mungkin piyambake mengke nulari napa ndelewere lenga utawa klambine kono nganggo lenga kesrodok kakean niku sampean nemplek ngoten tok klambi sampean katut wangi sampean pisah mengke ijik mambu wangi ngoten lho nggih. Umpama ora sampe tingkat ketemplekan lenga wangi niku minimal irungmu ning kono kuwi mambu wangi. Irungmu tok kuwi mambu wangi senajan kowe baru gak mambune, tapi pas ning kono wis mambu wangi. Ngoten. Ana kalane mungkin karena ada kecocokan lalu kamu bisa tukar menukar. Ketepaan sampean wong alim, ya kanca sampean wong sugih. Nah, positif ngalim sampean dijukuk karo kanca sampean sing sugih, positif sugih kanca sampean dijukuk sampean sing alim. Iki dadi nuku kaapian. Ya, dadi nuku kaapian. Utawa nggih paling boten katut lah. Katut mambu wae. Lha wong sing ngubuk niku resikone iso-iso kecipratan pletikane geni sampean kobong. Umpama ora sampai kobong mulat-mulat ya sarunge bolong-bolong. Nggih. Utawa resiko paling rendah sampean kepletikan buleke. Mboten buleken kula ngadah mambune apeke wong iki kecute ora karuan. Mesti berapa saja? Berapa gitu? Berapa keringetin drodos mesti itu ambune mboten enak. Penyawang yo ora enak, pangambu yo ora enak pun mboten kena kabeh. Dadi kanca tukang miso. Niku senajan sampean gak katut ketularan miso, kuping sampean krungu pisuan itu yo ora enak. Iya, Pak. Berarti lah sampean melok hadroan, melok sholawatan sehari lho. Meskipun napa-napa. Ya sak ndandane masa sampean gak iso nabuh terbang iku krungu sholawat tok niku wis ayem. Iya, Pak. Ayem lho timbang krungu wong tukaran ayo krungu wong hadroan. Ngoten. Niku nur namanya, nur warid. Mesti muncul ada semacam semangat baru. Ada muncul semacam greget kerentek baru untuk pengen nindakno sing apik-apik. Apapun bentuknya. Walaupun itu kebaikan itu kecil, sepele, tapi tetap ada semangat munculnya keapian. Itu sudah ini pun namanya warid. Warid. Jawabipun Sahibul Athaillah ingkang gegayutan kali soal warid menika ndawaken ngeten. Innama aurada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Innama aurada angin pestine nekaaken sapa Allah alaika ing atase sira nekakno alwarida ing perkara kang teka krentek sing ana ning ati sing apik. Oleh nekakno krentek warid ning gone awakmu mang alasane litaku. Nah, supaya ana sapa sira bi kelawan warid. Litakuna supaya ana sapa sira bi kelawan warid alaihi ing ngatasé pituduhe Allah iku warid dan bisa tumeka sedonsoane Allah. Jadi anane Allah nekakno warid ning atimu iku tujuane supaya sang warid sing ditekano awakmu kuwi engko mbok nggo sowan Gusti Allah. Ngoten.
Aja wae. Ketekan warit malah inggan minggun sibuk ngurusi warite. Asalnya ngamal soleh terus mandi. Nambani wong idune payu. Wah, terus salaman tambah saya ketahui. Terus sampai digawani ya sithik-sithik ngono wis. Nek wong dodolan nanya, ya kok nyebur nang tanahe payu. Jur daerah persen 5 juta. Niku mungkin gak ngerti ku warit niku. Muncul semacam hal-hal sing pengati sampean moro ngerti. Oh iki carane payu kudu diwaca nang ngene lho. Sampeyan waca tenan mandi wong niku kena Allah kok. Lho, niku warit sing teko model ngoten niku. Niku mboten dikengken gunane supaya ninggal Allah mboten. Malah warit ditekakne kuwi supaya awakmu litakuna. Supaya awakmu nggawa warit kuwi dimbesuan marang Allah. Pun al-waridu utahe sing diarani warit iku ibaratun tetembungan. Warit iki jane mung istilah. Wong omong warit. Ngomong apa to warit niku lak jane. Kok enek istilah warit. Warit niku istilah tembung amma tentang barang. Yaridu kang tumeka kang terlintas apa ma alal qalbi ngatasi hati. Konkrete napa konkrete? Pertelane napa? Bayane minal ma'arifi nyatane pira-pira kemarifatan. Pira-pira pengenalan baru ar-rabbaniyati kang bangsa pangeran. Sing sampean asale ublek-utek sing sampean nurusi niku sebab akibat bangsa wadah. Niku kali Allah Ta'ala sampean diduduhi sing ora wadah. Moro-moro enten kak ngoten niku paham. Oh, kira-kira minimal ngoten. Enek unen-unen disilik sing jero atine. Kira-kira sawah iki lek tak tanduri pandan ngono kira-kira untung. Padahal liyane kuwabe sing ditanduri niki pari sing ditanduri niki malah nandur pandan. Kadang-kadang niku mboten kena dibantah. Saking jelasnya warit niku sampai ditolak nggak bisa. Pokoknya kudu ditandur pandane. Ditandur tenan. Tibake bar niku desa mriku akeh pengrajin kloso sing butuh pandan. Lha niku saged. Nah, niki sing nanti sakniki digoleki wong niku lha niki. Bisa bedek sak dunia terjadi. Lah niku sing dipikir terus niku nek. Dan iki wae nandur semangka, bangsa panen semangka murah kabeh. Nah, nalika kabeh nandur semangka, dia dapat parit sing ora semangka. Nandur laos. Tenan tandur laos lah. Kabeh panene semangka ndek laos dhewe dilarang. Lah bangsa ngoten wong niku biasane kecoba niki terus akhirnya wiridane sregep, tapi sregepe wiridan itu dienggo ngawetno warit. Padahal tujuannya jane ora niku. Warit niku tinggi semacam pendorong minimal kowe bendang sadar tiba durung teko. Ngoten lho. Oh, iki sik tok Maja Agung to. Dadi dijudui Maja Agung mergarane Surabaya. Dijudui Maja Agung ora kok terus kowe kon medun ning Maja Agung. Mung dijudui Maja Agung kowe ben semangat ndang lunga terus rono. Mergo kowe ngerti lek iki Maja Agung duduk Surabaya. Itu lho maknane iki. Utawa dijudui enek pom bensin. Iku maknane kowe dikongkon njukuk pom bensin kuwi kon njukuk bensine dienggo sangau budal ning Surabaya. Jadi lek ning pinggir dalan ana tulisan kode rambu-rambu enek kaya gambar srigen ra enten olere nek congore nika enten cucuke nika rambu bahwa akan ada pompa bensin.
Iku ora kok terus sampean terus kon medun kon delok iki gambar apa ya. Boten niku maksudnya sampean dituki gambar rambu-rambu niku kon siap-siap sak teruse. Perjalanan menuju Allah sak teruse. Supaya awakmu iso wari dan alaihi, supaya kamu bisa datang kepada Allah. Jangan sebaliknya, jangan setelah diberi warid malah orang tekoning Allah malah kebulet-bulet ngurusi warid. Dan ibarat ipong Allah Blitar arep ning Jember lewat Dampek. Bisa munggah gunung to mriko wakeh bocah wedok-wedok ayu-ayu nawakne buah. Niku warit ya, warit perjalanan. Sing teko teng kendaraan sampean. Niku mboten kok dikongkon medun ya, pancen sampean kok medun. Terus kenalan karo bakul buah. Sakhire etok-etok mampir ning omahe njaluk disuguhi, sesuai terus kepencet, sesuai ngurusi kono, sesuai sampai rabi, sesuai duwe anak ora sida tok Jember. Ya enggak? Gangguan. Tapi apa terus dibuat? Mboten mau niku kiriman ning Allah. Mboten. Jadi warid niku sesuatu pengenalan-pengenalan baru yang datangnya dari Allah. Pengenalan-pengenalan baru dari Allah. Bentuknya bisa berupa pengetahuan ketuhanan, bisa berupa al-lataifur rohaniyah, bisa berupa bentuk kelembutan-kelembutan rohani, lintasan-lintasan lembut yang bisa merubah suasana batin panjenengan. Itu ya warid namanya. Enek rasa mak selem. Itu omongnya selem lah. Selem itu ya, pokoknya selem. Nek gak muni la ilaha illallah, la ilaha illallah, gak ana apa-apa basa muni la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada getaran-getaran sing basa rohani. Sing ku sakjane nek kena diomongne. Iso ngomong ini, ser. Nah, tujuannya apa to niku ya? Pak Allah Ta'ala itu enak uang ngamal sing ditompo. Ini bahasanya kan dari bermula dari ngamal ditompo. Ngamal itu lek ditompo. Itu tenjuati mesti enten labet-labet. Enten labet-labet, enten pengaruh-pengaruh lintasan-lintasan rohani. Ya, mungkin berupa pengetahuan, kesadaran, informasi, mungkin berupa rasa lataif rohani ya, getaran-getaran. Lek sing nun sewu niki kula rada nenggok sithik sing diterangne teng ngene. Kitab cilik. Namanya tapi lek krungu koyo kitab gede. Kotrul wes. Kotrul wes itu enten latifah lataif ya. Enten latifatul qalbi, enten latifah. Ya latifah nih langsung. Ya insyaallah sing derek Thariqah Naqsabandi, apa Qadiriyah niku dijelasne. Ya, tapi tengene kula cupluk banget adalah mungkin pas la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku mara-mara teng kados teng dodo, koyoke nggone niku teng dodo. Niku koyo enek niku koyo muni yo muni apa, tapi sing gak paham jane tapi ana rasa sing wis piye. Kadang-kadang niku rada mengiwa, rada kadang teng bathuk mriki. Kadang itu ada sekejur tubuh terasa adem, serem, kadang-kadang panas. Macam-macam warid itu nek sing berupa lataif lho. Enten sing berupa ma'arif, pengenalan-pengenalan. Moro-moro niku ada lintasan. Oh, maksudnya dingenekno. Nah, sasaran ma'arif itu apa? Gak mesti, ora kok mesti ma'arif itu harus berupa sesuatu sing bab hukum, bab ini kadang-kadang ma'arif pengenalan yang diberikan Allah itu bukan bab hukum, kadang bab obat. Kadang bab tanduran, bukan mesti. Kersane Gusti Allah to, ngono sing ngiri-ngiri kok. Jadi bukan kena dijaluk. Mulane mungkin wiridane padha, amale padha. Wektune leh amalan padha, bahkan mungkin jamaah bareng tahlilan. Itu warid yang diterima satu dengan yang lain enggak sama. Mboten ora kena dijaluk. Gusti, kula nyuwun warid kados sing nika gak kena. Walaupun lah sami iya padha nek gak padha. Sami jenengan tindak keng Blitar dateng Malang. Bisa sing sampean tumpaki sami.
Tapi lintasan sing teko jam sing sami niku ternyata bakule sing teko gak padha. Bakule sing dhewe ayu sing iki elek. Niku salah tenan nggih. Terus enek teng terminal sing tawa-tawa barang-barang niku lho dik wingi bocah cilik. Iki malah wong tuwa. Padahal terminalnya padha. Sampai mengadakan perjalanan rohani juga sama, mungkin terminalnya yang dideki padha. Kendaraan sing ditumpahi padha. La ilaha illallah. Bahkan perusahaan bis sing ditumpahi padha. Perusahaan bis menuju kepada Allah niku enten sing mereke Sadiliyah, enten sing mereke Qadiriyah. Ini cara bis ngono ya. Menapa Sri Lestari, Harapan Jaya, Mandala, bangsane ngoten niku tapi bis kabeh kuwi. Iku bis kabeh ngoten. Senajan sami bis sing sampean tumpahi padha Harapan Jayane utawa padha Sri Lestarine utawa padha mereke padha Hondane, padha Yamahane, utawa padha Mersine, padha dalan sing diliwati padha, terminal sing diindeki padha, tapi peristiwa yang diliwati mungkin enggak sama. Sing liwat sing diingi enek tabrakan, sing liwat saiki gak enek tabrakan. Betul nggih? Bener. Makane nggih, ampun nuntut. Mula sami-sami ahli tarekah, sami-sami ngurusi ati. Warid sing dumugi di zaman para wali songo, kali warid sing dumugi zaman para ulama pendiri NU awal-awal, kali warid sing dumugi zaman reformasi ngeten iki mesti mboten sami. Ya, dan senajan sing diwujudno padha hizib bahrine, hizib nasore padha. Tapi persoalan yang diberikan Allah tidak sama. Bahkan mungkin karena perbedaan iklim, perbedaan geografis, padha-padha maca tahlil, sing maca wong Irak niku mengke warid sing dugi mboten sami kalih tahlil sing diwaca wong Jawa. Mergo apa? Seksi sing nyekseni beda. Malaikat sing nunggone gak padha. Barang-barang sing nglingkupi kiwa tengene gak padha. Lek teng Arab Saudi mungkin sing nyekseni pasir semonten katahe, tapi lek tahlilane wong Jawa sing nyekseni wit-witan akeh, tumbuh-tumbuhan pirang-pirang niku tasbih gak padha kok. Tasbih godhong karo tasbih wedi gak padha. Nah berarti nanti reaksi yang tumbuh dalam hati rohani manusia nggih mboten padha. Betul nggih? Jadi ya aja dituntut. Itu semua bukan soal. Artinya kok kudu ngene lah, aku lek gak oman warid piye? Enggak soal. Sing penting masih tetap kamu ada semangat greget untuk masuk pada wilayah hadrah ilahiyah. Niku. Mergo di antarane fungsine warid niku liyutahhirahu gak jane. Allah jugene warid dateng mana sampean niku liyutahhira supaya nyucikaken sapa Allah. Ngene. Hu ing kalbu oleh nyucikno bidzalika kan mengkono-mengkono warid. Jadi lek enten nuwun sewu, enten sego. Enten sego teng piring. Terus piringnya niku dijukuk karo sing duwe sego. Apa segone dijukuk karo sing duwe piring dileh teng wakul segone. Niku mengke sing dugi teng piring napa banyu. Nggih, jenenge dikorai. Jadi tekane banyu teng napa piring niki mboten kok piringnya diwadah banyu terus mboten. Niku dienggo isa-isa. Perlune apa? Perlune iku lek resik, iku pantes didere ning dhuwur meja jejer sego sing wakul. Betul nggih? Jadi ditekani warid iku untuk pencucian. Wa yuzakkiyalan supaya nyucikaken sapa Allahu ing kalbu hatta yasluha sehingga pantes bidzalika kelawan mengkono-mengkono nyucekno mau. Pantes apa? Pantes lil wurudi maring sowan sebo alaihi ing atase Allah wa dukhuli lan mlebu ila hadratihi maring pangarsane Allah. Jadi lek jenengan pun siap ninggal omah, siap ninggal bis, siap ninggal napa mawon pun ditinggal kabeh, sampan pun mlebu teng halaman pendopo niku mengke kalih satpame kalih ajudane sampean malah diduki anduk, diduki sabun, diduki seragam baru, kongkon adus.
Perlune apa lek baratus engko lek sowan sebo ning Pak Bupati ben pantes. Dan pantes. Ora kok terus sampean roh anduke kepencut, wah anduke apik ya. Jadi roh wesik ngene ora kaya omahku. Nek omahku ki mblongkro kok to iki jeding kok apike ngene terus sampean turu teng mriku. Nggih, urga omahe ora enek porseline, gak enek keramike wong jukan lemah biasa. Lha iki mlebu jeding pendopo kabupaten sing keramik gilap resik. Karena jeding pendopo arang-arang dinggo kan garing. Rumangsane iku dinggone turu. Ora iku kan adus kan resik-resik ning kono. Memang lebih indah. Warit itu pasti lebih indah dari wadak-wadak yang biasa kita lihat. Mesti itu penguritan di pedoknya alam iki. Sosok itu dikenal jin barang ngoten. Sok-sok mboten kabeh ngoten. Dan itu memang lebih barang anyar ya mesti luwih apik. Dan barangnya mesti luwih apik. Ning mau dibujuk iki lho metu pedhok anek perawan anyar ya rumah sana luwih ayu kuwi. Ora butuh wiridan asale niku omah-omah wadak fisik itu terus karo Allah dikenal barang sing gaib, ki niku baru pertama kali mesti asik. Biasanya rapat ngempet terus cerita-cerita kan malah dadi fitnah. Oke, kok niku ora kok dikongkon seneng teng riku tapi kongkon resik-resik supaya pantes. Dan pantes apa? Supaya pantes sowan sebo dateng Gusti Allah. Mergo li annal hadrah. Karena sak temene suasana ketuhanan. Karena sak temene pangarsane Allah iku munazzahun maha suci angkul qalbin saking sekabehane ati. Ati sing mutakabbirin kang butek bila asari kan pura-pura labet duniawi. Jadi ati niku lek isih kebuteken kathah labet-labet duniawi, tidak mungkin itu nanti akan disuguhkan di hadapan Allah. Piring niku lek isih akeh cetene. Gelas isih akeh cetene. Ngene nggih. Isih kotor, mboten mungkin tak sampean suguhne tamu. Mboten mungkin, itu pasti dibersihkan dulu. Karena jenengan ajeng sebo teng Allah, kok atine ijek cetet tok. Lan niku karo Allah mesti diresiki. Nah, dalam rangka ngresiki mesti digrujuk banyu, digrujuk sabun, digrujuk klerek, digrujuk napa ngoten. Nah niku sedaya alat pembersih, bukan untuk disukai. Mutalawisin hadroh ilahiyah niku mboten purun nampa utawa harus bersih suci dari hati sing mutalawisin sing jibrat. Cara-cara sakniki ngarane apa? Jibrat. Cara entar nggih jibrat. Gopak. Gobrat. Mutalawisin kan gopak jibrat di akdaril aghyari kelawan pira-pira kotorane aghyar. Aghyar niku perkara sing saliyane Allah. Lek itu masih memenuhi hati, gak pantes. Mergo aghyar niku mesti ngajake tenggene sing asar. Perkara sing saliyane Allah niku mungkin pol-polane ilang. Lah nek perkara ilang ya wis dadi persoalan ya. Gak pantes to arep sowan ning ngene Gusti Allah sing Allah niku ora tau ilang. Ngoten. Wong arep sowan bupati kok persoalan sing dibicarakan berarti itu sendiri dan sepeda motor kula niku kok kempas niku nek nambah teng ndi kecilin omongan. Ya, kecilin omongan. Mulane sak durunge jurusan berarti bisa dikek informasi-informasi sing lengkap sing luwih jembar maneh soal bupaten, soal kecamatan, soal pasar kono itu manajemennya ya apa ini. Lah, baru golek niku didudu warit-warit ngoten, mengke pas ebo maturin niku matur bab sing gedhe-gedhe. Jenengan mboten nang donga ae sing arep ditakokne Gusti Allah persoalan Gusti ning awak kula kok lara kabeh tambane napa yo kecilin soal. Mana be Allah terus dilatih sik krana ngamal sampean sae lulus ditampa ngamal itu dikai pengalaman baru dan berbicara yang lebih baru lagi, yang lebih penting, yang lebih jembar, lebih luas. Orang yang sing perkara wadak-wadak perlu perkara hikmah yang lebih luas lagi.
Dikenalno alam jin, dikenalno alam malaikat. Ora kok dikongkon bergaul karo jin. Ora dikongkon bergaul karo malaikat. Terus lali mboten. Tapi itu semua untuk nanti bahan pembicaraan nek pasowan. Dan wa idza innama aurada wa alaika litakuna biwaridan aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wal yuharriraka min ridqil asar. Kalau kesimpulan dari warid yang datang itu adalah merupakan alat untuk mendorong kamu yang suluk masuk ke wilayah hadrah ilahiyah. Kesimpulan yang lain, saya benar benar ndawaken aurada alaikal warid. Aurada wis nekaaken sapa Allah alaika ing atase sira. Nekaaken alwarida ing warid nur. Iku mau liyata salamaka supaya nampa sapa Allah ka ing sira. Ditampa saka ditampa min yadil aghyari saking tangane pira-pira aghyar. Selama ini kalau sampean sing nyekel sing ngopeni lak aghyar kabeh. Nggih. Adus resi ya diresiki banyu. Mangan diladeni bojo. Lah ngoten-ngoten mawon to persoalane niki. Lah niki Allah ajeng kersa langsung nampi panjenengan. Mulane terus dibedol sik. Perhatian jenengan ben ngalih, ben ora ublek-ublek ngurusi sing dosa wadak-wadak terus diiming-iming karo Allah nek barang apik sing luwih apik timbang dunya, luwih apik timbang dunya. Lah jenengan ben mriku ngoten nggih. Nah niku sik maksudnya napa? Niku mungkin jenengan badhe ditampi Allah. Lan sing luwih penting malih wal yuharriraka. Lan supaya melepas sapa Allah. Merdikakna sapa Allah ka ing sira dimerdikakna min ridqil asari saking perbudakane pira-pira labet. Terus puji to kok labet memperbudak nggih. Wis selama niki kula sampean kan diperbudak labet. Keyakinane mau sampai digubel penyok keyakinan kula jenengan. Sajane nek keyakinan sing utuh, urip kuwi uripe Gusti Allah, urip diuripna Allah. Tapi sampean mesti gak wani urip gak ketunggonan duit. Ya, artinya kita diikat oleh duit itu seakan-akan sing ngupa karo aku, sing ngepenak aku ku duit. Ya, nah oleh karena itu oleh Allah dibuat suasana lain. Gak duit-duitan tapi kowe iso urip. Buktekno. Nggih buktine. Nyatane kowe bangsa gelem tahlilan ikhlas tenan. Saiki kowe tak paringi ora iso turu 4 dina tapi kowe seneng. Maca Qul ping 3 weteng warak. Ya. Lha niku enten terjadi ngoten iki. Maca Qul ping 1000 niku bar maca Qul sedina suwi ora turu tapi gak kesel. Ini warik lataif ruhaniyah muncul dengan itu semangat metu. Nah, jamaah 40 dino berturut-turut. Ini kan Nabi yang jamin sapa sing kuat jamaah 40 dino berturut-turut gak kelangan takbiratul ihram imam dijamin perkara loro. Nomor 1 mlebu swarga. Dijogo sangka tumindak sing nyebabna mlebu neraka. Nomor 2 atine dibebasna sangka sifat munafik. Lho. Maksudnya apa dah? Kula matur ngeten. Kula tok nek hadis niki. Mergi amal saleh niku ati niku resik. Nek ati resik niku terus kalau Allah taala amal ditarik-tarik dikai iming-imingan. Wis akhirnya sampean mengke diparingi suasana batin sing wis gak melek gak kepilut donya. Dilokne wong meneng ae, dilem wong ya panggah ngono ae. Ngoten. Sampai nuwun sewu saking tentreme atine nuwun sewu niki ibu-ibu terutama Bu. Saking atine wis mapan diiming-iming kedekatan kepada Allah, iku sampai bojone wayah bareng gak muring-muring.
Lha saya Bu niki kula mboten kok terus sampean kon gak murung-murung. Lah nek urung ngono murung-murung lah wong urung tok kok. Etok-etok sabar malah lara jero sampean. Etok-etok sabar mboten oleh nggih. Maksudnya niku ngeten lho. Ketika ini enten warid nalika jenengan ngamal ikhlas betul niku enten warid ngeten. Alah, ibake sayange bojoku kuwi sayang damel. Ora kaya sayange Gusti Allah. Ya daripada aku pengen roh rasane sayangnya Allah kok men diganggu bojoku ayo ben ayo kono lho. Ada lagi warid yang datang tidak begitu. Dia sadar ketika dia wiridan akibat yang ini ngerti, masya Allah. Tiba olehku bekti karo ibu biyen keliru kabeh. Tiba aku biyen kedosan karo ibu karo mak olehku bekti gak tenanan. Tiba karo Gusti Allah aku didudune mbok sok liwat impen barang. Tiba ibuku iki gelo karo aku. Lah ku nobati piye? Gak iso nobati nek. Delalah bojone terus wayu. Nah, bojone terus sadar iki ya wayu bojoku iki minangka piwalese aku biyen gak ngreken mak, aku genten gak direken bojoku. Ya Allah, sampean dadoske wayu bojoku niku menika pembersih kula sebagai sowan panjenengan. Ridho. Gitu lho nggih. Niki pun mboten soal tuntut penuntut. Kowe bojoku lho aja ora wong mboten enten ukurane iki pun mboten enten. Wong bojo iki duduk Gusti Allah kok. Mungkin lho nggih. Pembicaraan niki contoh mawon. Mungkin yang lain saged kepemilikan. Mungkin wong liya lek sing ngalami wong liya wis jeprak wong. Nek sawah kok sertifikat diapusi lurah meneng ae. Kan sok enten karo latilu terus moro-moro sawah niku dadi kae lurah nakal. Lha iki dhewe meneng ae ora piye. Wong dhek malah beneran to nek sing garapno. Lha kenapa? Warit sing teko, dia merasa bahwa sawah ki ngrepoti. Karena sawah ki ngrepoti, dipek wong beneran. Dan itu mboten digawe-gawe lho, nggih. Oleh ngono kuwi pancen enak warit sing teko. Dadi mboten kok terus dietok-etokno, terus di ngerem-ngerem terus. Yalah timbangane repot ya ben digarap kono tapi liya dina ngamuk. Niki asli, artinya asli memang murni tulus atine ngono kuwi. Bukan karena kecerdasan olah pikirnya bukan, tapi karena rasane banyak dia iki kerasa direpoti. Nek sampai garap sawah, lah kok malah sawah dipek lurah. Niku dia pancen kerasa beneran. Mulane ambek lurah yo gak mangkel. Sami termasuk kemana ngepasi bojo cerewet. Mongko bojo cerewet itu dawuh Kanjeng Nabi, bojo cerewet itu yang ngewangi ngresiki dosa. Maka nggih. Wong wedok sing cerewet niku ngewangi ngresiki dosane wong lanang. Saestu ta? Mula sampeyan niku lek ati niki pun metu warit sing sae, niku kok diomeli wong wedok mboten jengkel. Malah alhamdulillah ya mene diucek. Berarti mari ngene resik ngoten. Diucek niku kan lara. Tapi yang meneng ae ora usah melok genten. Ngamuk terus cangkeme jeplak genten luwih elek. Wah pun mendel mawon ae. Kala-kala kapan aku lek dadi ndendeng bojoku lek kok kemlelet la ora barbar. Berarti iki ngresiki sifat sombongku. Nek jalek sadar ngoten krana warit sing dugi ngoten, mboten enten masalah niki. Mboten. Jadi niku sedua ya untuk melepas warit-warit sing ngoten niku karena Allah Taala sebenarnya ada hikmah supaya kita tidak terikat oleh hitung-hitungan sebab akibat yang selama ini pun ngetel tentang pikiran kula sampai. Jadi selama ini kula jenengan mikir ngene. Oh iki lek enek bapak as gawe iso ayem. Omah lek gak ketemu wong lanang iso kuwat kabeh bingung. Iki jenenge sampean diperbudak oleh hadirnya sang bapak. Terus karo Allah Taala dituki, duduk bapak sing mara. Tapi padange ati, jret. Akhirnya sampean dadi wong kendel. Secara upama diomongne blak-blakan secara ekstrim tanpa tenunggah-ungguh kesopanan pergaulan sampean muni ngene, ra taek-taekan ra bapak-bapakan.
Wong wiridan ngene ayem ora karuan. Cuma niku nek diomongin ngono tenan niku mboten sopan, Bu. Mboten. Tapi bontok-bontoke ati sing nampa peparing anggal saking Allah itu bisa berkata begitu. Dalam rangka apa? Terlepas dari keterikatan selain Allah. Aku mau jadi budake bojoku. Aku pengen jadi budake Gusti Allah. Kau umpama aku saking lagi di bojo, blas ora ketok bojoku, aku mengesadar iki titipane Allah sing kudu tak ramon. Betul lagi. Sami kalian jenengan tadi, dia ngomel orang ngomel yang pakai iki ya ingon-ingon, kuwi tak ingonane lho ngono. Senajan aku ora melok duwe. Tapi karo juragan kon ngeretno kon uyang wis tak biyange ya tak retno ngono ae dadi arep bengi arep nyelentak urusane jeke. Sing penting aku dititipi iki tekon ngene tak ingoni. Ujare juragan aku kon ngoni. Dadi lek Bapak kletong ya tak dusi, lek keluar ya tak golekno sugat. Lek nyebal-nyebal ning pagere wong tak giring tak lebokno kandang. Jadi bojo nyebal ya tak giring tak kon mulai tak didik. Betul lho, Nggih. Dene dhek ngomel pancen sapi ngene ngowah-ngowah. Iya ta, Nggih? Dua napa lek kebo yo ngowek-ngowek. Lek wedhus yo mbak-mbak wis pembareane. Betul ya, Nggih? Lek kucing ngeong. Lek wong wedok cerewet wis gawat lho. Dan nek wong lanang ngamukan iki kegawat, Bu, betul lho, Nggih. Ora patake omonge tapi ora selentak lho ngoten niku. Iki lho, Nggih. Nek gak ngono terus menenge purik metu lho ngono wis biasa. Wis gawane wong lanang ngoten niku. Nah, itu semua persoalan yang sering kita hadapi tiap hari. Tapi kalau kita tidak terikat oleh itu dan kita terlepas, tidak diperbudak oleh itu akan berbalik menjadi sesuatu yang menyenangkan. Betul lagi, berbalik. Orang kok terus yang sapi terus karo ngamuk-ngamuk mboten. Ismajan sapi ya sing niki. Jadi nun jauh boleh wong bapak-bapak niku kok kopro sarung berdinggo salah satu kelumbu ning kocane segawat pancen iki ramuan apa ramutanku dibiayani neh ngono to. Nek niku niat sampean ikhlas niku dadi warit sing sae. Niku lah ya, dados hikmah saking warit niku sing terpenting. Kula panjenengan ojo sampai digenggam oleh tangan aghyar. Jangan sampai kita diperbudak oleh ikatan-ikatan asar. Asar niku labet saking aghyar niku wau. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun slametaken Allah, mboten kebujuk dening carane ngatur warit, tapi sadar lan nerima warit sing dugi niku minangka kiriman saking Allah kangge sangu sowan wonten ngersane Allah Subhanahu. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi wa min biyadihi wa khairu kullihi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum.